malam ini udah tak seneni. Lek gak aneh aku pasti kabur. Gelasnya neng kono dijiko, sing gelasnya bunder gelasmu. Kan gak karo anak ini. Biasanya setiap kali di parani ku melayu, tapi nggak wani melayu lek enek aku. Biasanya lek siang parani ibuke ku pasti melayu. Dikon desa jiko nih sampean gelas nggih ngombe. Buke dijikokne banyu dicepaki sing sayang. Ya kuwi disokne banyu buke dijikokne. Ya ngono, belajar ngopeni ibuke aja ditinggali dolan. Ibuke iki yo diparani, ibuke iki yo kangen. Nah dicepakne ibuke no. Ngombemu dhewe kan enek botole. Kuwi ngombemu dhewe. Nah ibuke kuwi disiapne. Desa Baturono mangan. Yo kangen suwira mangan bareng. Parane ku iki aja mlayu-mlayu. Ora lek dijak mulih. Tapi mesti lek mlayu-mlayu. Wedine lek mau jak mulih desa. Makane mlayu ngono lek enak aku rawani to. Lek enak aku rawani. Lek tak pengen ngono.